kanggo wong garang wadon garang sing paling eman. Ini kaji Juni aya Jikondi Maya bos morang sing paling eman sayang dewek. Kanggo wong segeran kanggo sebok elang wadon garang John Morbin Bunda Kadem Permanawati sing dua putra kembar kanggo Yayu Yaya Ade Sunanto sing ana ning Malaysia bos Bunda Dewi Pantura wong anjata kanggo Bunda Neratno Aya Angga wong anjata putra kembar saking kanggo siapa ya itu anjatan putra kembar Mimi Epiki bos TKW sampai sulat tuntas sunnah kali sampai sing edukasi sampai beli kolumangan sing edukasi apa ketul jimatnya apa saking badane pegel gulung tanane bos Jepang si paling eman bos Jepang nomor bos Jepang kanggo Ibu Azmi sing duwe dua kembar sing saking ana anjatan ing Hong putra Kong kanggo kembar Ayah Azmi sing ana ning Taiwan Ibu Azmi sing ana ning Hong Kong kanggo Ayah Azmi ketik sing ana ning Taiwan Sukiti Malangka kanggo wong anjatan Mama Azmi wong Ibu Azmi sing ana ning Hong Kong Ibu Azmi apa cimate Mimi Naura Gula Mimi Aura sing paling eman Mimi Aura Ibu Azmi kanggo Mimi Naura Ayah Azmi sing ana ning Hong Kong sing ana ning Taiwan Mimi kaji Juni ngakali sampai balik maning si badan sing kene wong anjatan kanggo wong anjatan beli kuat wong anjatan kanggo sapa Mimi sampai dan jejaranan ayo nih sayang gue Azmi si Hongkong seminggu ora tendas ibu Azmi sampai sulang tuntas ibu Azmi kali ibu Azmi sampai beli kolumangan wadon garang apa betul jemate Mimi Piki bos TKW Mimi Putri bos TKW sayang Mimi Pikri paling eman Mimi Pikri bos TKW Mimi Pikri bos TKW asik ayo sayangku Mimi Pikri bos TKW Mimi Pikri bos TKW bos Jepang Mimi Pikri bos TKW Mimi Pikri bos TKW wadon garang Singapura kanggo bos Jepang mani Ayah Azmi Ibu Azmi sing ana ning Hong Kong Ibu Azmi Ayah Azmi Hong Kong Ibu Azmi ampunan wong anjatan kanggo wong anjatan masih kanggo ngakali kula ngakali
TKW kala jampi kala kemat Mimi Piki bos TKW Mimi Piki bos TKW sayang Mimi Piki paling eman Mimi Piki bos TKW awan kepuasani bengine tekwiridi sutrap palaken jampi Mimi no rasanya tekejok bumini wangan jatan Mimi Piki bos TKW Mimi Piki bos TKW bos TKW Mimi Piki bos TKW Mimi Piki bos TKW Mimi Piki bos TKW Matur kesuwun aja gawa paling gowongan jatan bos kanggo